Oke, selamat sore. Kita ketemu di Mas Bri Channel. Kita hari ini mau berangkat ke Mojokerto. Jadi teman-teman, saatnya gajian anak-anak, gajian yang kemarin-kemarin. Sambil rokokan dulu. Sambil rokokan dulu sebentar. Mbak Kure. Ini bayaran bocah-bocah sing wayahe bayaran. Sapa sing wayahe bayaran ini? Antri stok-stok ini. Sapa pli? Kowe sapa pli? Pli bersama Kipli. Pli peng dia Pli. Pati. Eh? Pati karo. Ojo tadi. Jadi tuh ning ngitunge lho. Pati. Pati bukan lho, nanti nih kacetan sih kacetan lorot aja ya sampai stop bonus nih lho. Siapa nih, gilir nanti be pengen kah be, urung simbian dan di lek akeh dhisik nglek keri wis kok malah ngopo lali ya Allah iya iso lali iki nanti ae tarik dieling-eling dhewe-dhewe aku wis ndak ngerti ya ngerti ku wis pokoke enek absen bayaran ndak nyateti lur soalih ndak catetan dhewe-dhewe regane ra padha Ponorogo Malang Ponorogo Pati. Saya sitok-sitok bro. Rokok. Malang, rokok. Sing. Terus. Malang. Malang. Rokok mana? Rokok Ponorogo Pati Pati kae Gus sakrane piro Gus gulane Gus Pati ngejar sik dono sik meneng ae wes dene kamera woi dono soteng iya to gem cak saibet tengok kak dang ganti dang gantinya siapa selantai go bayaran mandungi woi ganti tong pati karo pati karo pati keluar Pati Pasuruan dilambilkan sih kamera tangan nih ini kamera nih makasih bos ini sekali-sekali ngerekam bayaran ya sih ya dang siapa nih Gus batu nih mana ini Pati tok batu nih ini nah iki seket ana kento, Pak Kento. Jujur mek kento. Apa ne? Kok gadiane apa ora?
masuk piye to tunggu taun gandane masuk ah mau bleng karek job li ketane boleh karek nampa separo iki bos separo digowo kewer dhisik 300 Kang Sangso Kang nanti iki aku yo ijo Kang Sangso sik nanti amin api ya Sangso. Loro to? Aku jobe kanso kan. Duwe no bakso. Mati. Ngomongne yo nyang bakso. Delok bakso. Ketemu bakso. Tangane ngene kamera, tangane gegemane. Wah, mainnya lho, Bos. Eh? Endi? Mati aroma kuwi gak ngecot. Tapi bagian separo dah ayo bagian separo deh Malang kamera nih lu bisa di siapa nih kenek no kue urusan bakso jarimu woki ora wong kue tak wae wis tak wis wis jiwae njaluk bakso njaluk aku nih wis sing anu dapet abe ngendi anu aku balik kae iki sing kulon. Sing oh iya. Karo Dek. Tukar nota lho, Rong. Jawa Tengah iki. Dek tau ngono kuwi. Dewir. Hah? Ijo. Ngoro-goro pati. Sing dingi. Dik. Kok. Ayo dingi karo Malang pati. Pati karo dingi. Heeh. Ngoro. Lagi Mas, motone iki lho. Hai. Apa deh? Pati. Malang. Kene, ini saya tahu nih, kene. Wes. Apa nih? Kertas nomor namu. Eh, Brandi. Eh? Wes entek. Wes, aku entek. Sopo nih sing ngurung? Anu wi. Terkotor. Se iki bayaran dise. Kowe bayaran ora? Endi? Ponorogo Selangor. Ponorogo? Ha. Oh. Terus Malang. Oh, Ponorogo kono. Heeh. Oh. Ponorogo. Terus Malang. Marjo. Malang endi? Marjo. Marjo. Terus Ponorogo sing keri. Berko Malang. Ngerok pindho ya. Ngomongmu nyandi, untamu nyandi. Lumpuk nih. Ngomongmu nyandi. Kameran beber. Wes, ngono ae. Sopo ne? Malah turu e, Bos. Koci oke mati. Sopo ne sing urung? Wae men. Kowe melok sing melok ora sing ndi sing bayaran? Hah? Oh, ora enak arek nak utang. Sing notamu, iki nota nang ndi to kuwi? Ora. Biran iki lho. Ora mbawane basa ya tebiran. Wis suwi bareng sik nagih saiki lho. Ya wong Kang Sabar, banyak apa cepet Kang Sabar tebiran. Aku ning gedang mau dibuang entar nggih. Piro iki? 400 gimana titin 100 kilo. Asik ngesone kangso sing genah ning jebrose kangso. Lho, sing 54 kuwi njot transferan kuwi. Sing ndi? Sing njot transferan bakso. Lah yo iki. Lho iki urane urang bakso no. Jadi kon ditakoni awakmu. Omongno Pak Den aku urung konakone kuwi ngono. Anu iki tak omongi tok bakso. Bakso wis tak wae bakso. Omong kangso urung mau weki lek munimu mung kok ngono iki. Lah iya urung tak wei mbaso. Tapi aku njaluk Kang So. Ya berarti kan kuwi urusane karo Kang So. Nek kowe njaluk dhuwit mbaso kuwi iki karek kowe nyembah. Ora, Mbah. Eh, mbaso tak ijoli 150 Pak, 100 tidak oleh. Kuwi kowe mesti karo 400 karo Pak. Lah iya wis tak kowe lho sing balik nang mbaso wayahe. Mau dhuwit tak wene kowe ndengi. Sing kowe aku nota sing dawa bae. Oh, berarti kira tak wae. Yo, kok tebiran kakek aku ora melok e. Biran
bisa harus ngomong bisa. Lah jelas mau neng dampet, tak kira neng dampet kai. Di dampet aku jauh tukang neng dampet ngomong kai. Oh berarti sih bisa urung. Ya urung tuh kan so. Aku tak rata suwe ya. Kira lebih batu. Ini berarti tawannya baso. Oh aku jauh baso. Yo. Oh no. Sama patang pulo. Terus apa nih? Sing urung. Ki nota apa nih? Tolis semek. Kira. 100. No. Sing dang sing totalan-totalan sapa nih? Sing duite digawe-digawe. Minimum wis urung. Utang sego kae. Kira 200. 200. Utang sego terus. Nek bukan ndek beres sapa? Surya 30 bene. 20. Oh. 30 gandeng ne liyane, aja ben. Kira iki. Tenjang 100 juta kamu. 100 juta sama? Pas 200 ya, sekarang gue emang 30 emang ya. Terus, wis? Wis si buka gue Ake bingung, tek bingung ya. Sing urung berarti baso. Baso Adi gampang urusannya, Kari. Oke okay. Tadi sudah kasihan anak-anak yang sudah, ada yang sudah, yang belum. Jadi yang minta biasanya nggak seperti itu. Jadi teman-teman yang kadang jalan makan itu setor nota di kami diganti, saya ganti. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si bayaran.